Wala edan. Ora lara apane? Nyatane sing ngadeg ngene kok. Nyo, pisan Kas, pindho-pindho lho. Ya. Waduh, iki mudarna iki. Nyo, kowe wis mati kowe. Engko mang pateni. Piye, mboten apa-apa. Wah, lampuh tenan. Anak Semar kok rampuh wadake. Lho iki ngopo iki? Ayo gentenan. Iya kene. Waduh, mudarna iki. Kaya dadak gelem lho ya mau. Sip nggih. Ya, ayo, siap. Wingi bar tak ngantem sirah sapi wae iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme ngedeg-dege ngono kuwi jenenge. Ame ngomong ngene kok aja ngedonke mungsuh kowe. Kok iki wis, ya ora usah omong lho, ora usah omong. Ya. Semelah. Lho kowe. Sing jeneng apa-apa ki nek wong di agama ki diwiwiti saka semelah. Ya wis, ya. Tata iya wis. Kowe lampuh ya ampuh adake. Ya ora apa-apa le sawangen. Aku ora apa-apa. Pindho e. Oh iya Deng. Oh modar tenan iki. Siap. Halo apa. Ah ngene iki jenenge perang tenan. Perang tenan tur ora kesel. Ha iya. Nih, iya. Wah, mudiar kowe. Kok saya alon ling antem ya ben cerewet ya. Ya, yo ngaduh ora ngosro-sro. Gajluk lemah. Monggo cor-coran. Siap. Ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Endi mau? Oh iki apa? Ya, buyer kowe pisan kowe. Ketok nek le buyer kowe. Ayo, pisan Kas. Yo, wis. Ayo. Ya wis, mengke riyen toto-toto kok. Ya, mengke riyen toto-toto. Sampai yo. Nggawa tutuk aspal iku men. Lho kok ketoke mau gayeng kok ngerti-ngerti gletak iki piye, Dur? Dur sasana. Tangi diantem Petruk kok terus gletak iki piye? Oh, jandon gentenan. Oh. Matane. Oh, lek dengkulmu melocot kuwi. Wis kebacut ngantem mumete ra. Ya ngapura. Lho, ora teruske pun mboten. Perang Dela wis kewirangan mungsuh Petruk, anak Prabu Mandura kados nuwun sewu nggir. Wadyabala Kurawa geger mboten kanten-kantenan. Nungsang puyang numbuk bentus Petruk kaliyan Bagong sajakipun ngewak-ngewakaken. Keditik Kurawa sami salang tunjang bubar mawut mboten kanten-kantenan. Wah, panusmaning jajaran iblis lanat. Wah, saya ngiwakake marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngilani dotone Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk Bagong ora minggat gredhe nentula dadi apa?
Sing tok enteni teko. Sampai. Kowe mau sore omong apa? Pertama mau omong apa? Sing ngendi ta? Wah, nggri nglali-lali ajar. Kowe mau dek jaman sadurunge aku Glotro Kurawa mau omong apa? Truk mati iki telung perkara. Mati utama, mati madya, mati nista. Mula wong mati iki aja wedi. Engko nek kira-kira sing maju Kurawa tandang ana, nek Prabu Baladewa pasrahno aku. Kuwi cangkeme sapa sing muni? Weh, kuwi cangkeme sapa sing muni sok? Omong aku tapuane kowe. Kowe rasa gaya lho, aku wegah. Aku wegah nek ngono ya aku wegah tenan, sumpah aku wegah. Kowe mau lak sing muni kaya ngono kuwi apa? Hah? Apa? Ha iki Prabu Baladewa wis maju. Tandang nesu. Manuswaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat Petro kantong bolong karo Bagong ora minggat gretel Nenggala. Modyar. Nenggala ki tamake gunung jugruk segara asap. Nek ming kowe karo aku modyar dadi awu kuandane. Awu jarum. Wong kok jireh ta kowe? Ha terus minggir. Tandangane, Tru. Gong. Kowe niat tenan apa? Wis tak niati tenan. Aku sing nampa penantange Prabu Baladewa. Ora usah kuwatir. Wani tenan. Wani, minggat to. Gong. Aku sing ra mentala ele. Aku ndelok kowe. Kaya ndelok sing terakhir. Ah sing episode ngarepe ra ndelok apa kowe? Gong kowe iki nek diomong mesti menggak-menggok ngono wegah aku le. Aku iki mesake karo kowe iso mulih wae. Mulih piye? Nek ora ana sing nandangi Baladewa, jek gleleng. Terus guyu wah, Petro karo Bagong tak agar-agari Nenggala wedi. Isen aku. Lah terus ana mulih-mulih omong bapak Bagong mungsuh Baladewa, Pak. Nek ora mulih 3 dina kon nylameti. Tekan sak nyewune. Kowe ikhlas tenan to le mati? Ikhlas. Mane nang omah ming doyak-oyak mendring. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Tekare, mbok wis modar ngene tak lakonane. Aku ra mentala. Wis to, rasa cerewet. Nyaki dompetku titip kekno bojoku. Ya. Omong nek aku meninggal dunia sebagai pahlawan ngono ya, Tru? Ya. Pahlawan mbelani bapak, mbelani Bambang Senet. Oh iya. Ngono ya? Heeh. Bojoku aja kon lali karo aku ya, Tru? Ya ora. Tru. Mau nangis kok kowe saiki ra nangis to? Bareng tak titipi dompet tak kon ngekeke bojoku. Aku sedih kok. Ah, telek. Aku ngerti kowe iki asline seneng karo bojoku, Tru. Ora ya. Alah, oh wae. Wong kowe bojoku nek ngumbahi kowe gayane wirawiri. Ha ta? Ora ana apa-apa go ngantrene karo bojomu ora ana apa-apa. Tenan ora ana apa-apa. Asli. Aja gawe aku engko dadi memedi ya, Tru. Lho. Dadi memedi piye? Nek nganti aku mati, bojoku tok ganggu, aku malik Buanaspati tak obong ndasmu. Wah, kok ancamane ngono lho. Ya mana? Yakin? Aku curiga ya. Lho, curiga piye to? Soalnya anakku sing mbarep kok persis kowe. Kege anakmu. Culek matamu lah. Kok curigane karo kowe. Sono maju ana. Tak ngaso aku. Tru. Aku engko nek mamane ora ana nek ketemu kuwandaku. Heeh. Dikubur ning mburi omah ya, Tru. Iya. Sebabe ngopo? Nek bojoku mumbahi kowe ndelak-ndelek aku weruh. Moh kubur ning jaratan ora. Aduh, aku ora iso weruh lho, Tru. Wis dikelaske ora apa-apa. Oh alah, Pak. Semar. Anakmu direwangi kaya ngene mungsuh Prabu Baladewa iki meng bola-belani kowe, Mir. Nek kowe duwe daya kekuatan, kirimno karo aku, Mar. Men aku iso mungsuh Prabu Baladewa. Jarene kowe dewa. Jarene kowe kuwi panjalmaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Nek pancen tenan kirimno aku, Pak. Men aku ora kaya ngene kanane, Pak.
iki. Truk. Truk rene yo. Ngapa to? Jare arep perang. Aku didelok sik aku ki ngopo iki awakku dadi melar kaya ngene. Coba tadi lalu, wah iki melar. Wah, cek. Keprok watu ndasmu. Dimatke sik cenanangan. Lho, kosek. Iki lho omongane iki didelok sik. Lho. Kok kaya Bagong to iki? Heeh. Aku ki bingung aku dadi apa, Cuk? Lho. Kowe ora dadi Prabu Baladewa ngene kok, Gong? Uje. Alah. Uje apa? Jagan Dewa Bathara ya jagan Pangestungkara Bathara wayah-wayahe sapa? Wayahe mbahne. Ya omongane wae. Petro. Ngopo? Tro. Ngapa? Mbok ngamarem-maremke pikirku to. Lah ngopo? Ora tak timbali nggih. Kula sinuwun ngono. Waduh. Oh iki Bagong kok. Ayo Tantro. Ya. Petro. Wonten dawuh sinuwun. Ui lelelele. Baladewa kok ui lelelele ora wangun. Jagat Dewa Bathara. Ngono. Oh ya, dajari men padha. Ya. Petro. Wonten dawuh sinuwun. Ui. Piye? Ora metu suarane. Mengeses tae. Ayo wis rasah guyu. Petro kan ngono, wonten dawuh sinuwun. Aku lali ra nggawa nenggala. Lho. Kentun teng pundi? Nang Mandura, Petro, gari nang kamar mandi. Oh nggih. Aku golekno nenggala, Petro. Waduh, nenggala napa pripun? Sanane pusaka golekno. Oh nggih. Ngestaken dawuh sinuwun Prabu Mandura. Aku Prabu Baladewa. Nggih. Ya Balarama. Ya. Ya balane sapa-sapa. Ya wis sakaremu. Aku kok kowe jane matekaji apa to, Gong? Ora ero. Aku ki mung sambat karo Semar, aku ki anakmu. Aku ki ngrekoso nang kene karo Petro diancam patine karo Prabu Baladewa. Nek kowe dewa tenan aku tulungono iki terus bumi kaya ana gempa mau yuyuk nang manggon. Terus awakku mblesek slep ngono terus metungul dawi ngene iki. Oh, dadi gempa sik iki. Terus mblesek slep. Terus metungul dawa. Biasane kan nek metungul terus cendhek. Ah iya. Kuwi dawa emang. Malik Prabu Baladewa kuwi. Heeh. Wah, gleleng tenan. Oh, Petro. Nun. Ayo bali nang Mandura. Aku kangen Roy Rawati. Wah, iso diantemi Prabu Baladewa tenan kowe. Kon arep ngalap Dewi Rawati barang. Iso diajar tenan kowe. Wis tak goleke nenggala. Heeh. Iki tomate sapa to? Oh, kok ngene gang, Ya, wah jan rewel iki. Sing wangun? Ya. Ki nenggala. Ning wis rada tuwa iki. Wo, piye kok. Kyai nenggala sing asli ya ngene iki. Iki pusakaku, Petro. Nggih. Wih. Jagat Dewa Bathara. Iki ngopo to iki? Aja iki nek nggon ngocok ora gelem ya, Gong, saiki wisan. Heeh, kaya piyur-piyur kaya. Dadak diubengke iki. Bendho. Bendho ya kena, linggis ya kena. Ya. Nah. Nek apa wangun Baladewa kok nggo bendho? Saentuke. Ya. Minggir aku arep nesu. Oh ya. Gleleng tenan. Isin golek salin piye ya, Gong? Aku kuwi cilakane. Aku lek dandane ya ora ngerti dadi kaya ngene lek salin piye iki? Nek nganti kowe diwajar Prabu Baladewa ora iso salin nganti sak mudarmu lho, Gong. Terus? Wis apa-apa ngono minggat to? Ya. Nesu. Oke. Piye boleh nesu? Ngene.
Weh, lah dalah panusmaning jajaran sertane bawana iblis lanat Srayoli binatang September Oktober November Desember. Ngono kuwi. Kuwi hitung-hitung dina apa nesu? Ayo Baladewa nesu nang ngono kuwi nek cara ngayujan ngono kuwi. Panusmaning jajaran sertane bawana iblis lanat Prabu Baladewa. Aja sumber-sumber muntah subur. Sawai jembar-jembar barine lemu-lemu. Wingi dolanan ndi Mas nang Gembira Loka. Gajahe ana, ontane ana, munyo-munyo ana ya kare. Wah, jagat Dewa Bathara iki kuwi. Aku ngadep kaca iki piye? Dalah lele siun cetut bayon bapakne Tulkiem. Iki Baladewa sapa iki? Aja ngawur gawar-ngawur iki Prabu Baladewa. Baladewane aku. Jangan bilang begitu. Lho. Baladewa kok basa Betawi barang iki Baladewa ngendi? Iki Baladewa Cirebon. Omong-omong aku kowe ngino karo aku. Aku ora tau nginang. Nginang jengkulmu mlocot kuwi. Ayo kowe ngecawa, lakon tinjo ngakhirat meninjo pasar. Lan sawah iki nek ora tak tinggal ora rampung-rampung. Mati to, mati jeneng aku kowe. Wah, mati. Iya. Koko Prabu laturi kendel. Koko Prabu kendel. Wah, Koko Prabu kendel. Koko Prabu laturi kendel. Koko Prabu Ndorowati sanes ajang ing pasulayan. Kula aturi kendel. Koko Prabu laturi kendel. Koko Prabu laturi kendel. Oh iya. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Lho iki kodho adikku adikku Iwan. Lho. Kula ingkang rayipun Bathara Kresna. Iya pun Kakang ngerti. Kresna aja percaya kuwi dudu Baladewa. Kresna aja percaya. Inggih. Setyaki wonten dawuh. Didhawuhi supaya catata dhisik, dilenggahke. Kok ora pula aturi lenggah. Kok laku lenggah ingkang langkung prayogi. Lenggah. Yo sejaki iki aku tenanan. Nggih, kula ngertos. Kok Prabu Baladewa klaturi sare. Iya, Dimas Awarasmene Wiriwira. Ya Dimas tambak yuda. Ya tambak udang. Wis. Kula inggih raipun Setyaki. Iya, Setyaki iya. Lungguh ngisor ngene Setyaki, jejer aku Setyaki. Sareh kok Prabu. Iya. Kresni, anu Kresna. Koko Prabu klaturi sale. Yo iblis lanat. Panusmaning jajaran sertaning bawana iki mburi wong dudu Baladewa. Inggih kula ngertos panjenengan sampun ngantos kados mekaten to. Kula sampun ngertos. Beliau menika sanes Baladewa. Aja ngawur gawar-ngawur. Aku Baladewa ya iki. Aku Baladewa sing dudu Baladewa ki kae. Kowe cangkemmu menengo. Cangkemmu menengo. Koko Prabu kendel. Koko Prabu sabar. Setyaki iya. Setyaki rasa dadak siadi kakan guru mana kuno. Akeh Setyaki kok kira iki. Inggih apa aku ngomong kok inggih. Koko Prabu. Nggih. Menika wau kula sampun pinanggih kanane Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon wis ketemu? Sampun. Ning ngono metu toyan. Mboten.
Koko Prabu Baladewa kendel to. Iya. Wah, iso guyu aku. Koko Prabu, nggih. Anak kula gadah panyuwun. Lho, anakmu ndalur temun duweni panjaluk? Inggih. Panjaluke apa? Panjaluke apa, Kresna? Apa anakmu njaluk es krim? Temanten kakung kedah nitih Dwi Pangga ingkang saged tata jalmi. Dwi Pangga ingkang tata jalma. Inggih, sakajenging Dwi Pangga kedah dipun jogeti Wanara Seta. Tumunten tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangirite Dewa Bagus tuwin gamelan Lokananta ingkang nabuh inggih menika Ratu Sewu Negari. Nek temanten lanang saged ngaturaken menapa ing disuwun manten putri kula masrahaken anak kula Endang Loro Temon kok Prabu. Ing Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh, ya. Yen pancen kaya mengkono nadyan angel kaya ngopo? Bakal tak pasrahke marang Kyai Prabu Duryudana. Kyai Prabu Duryudana kuwi dadi wong tuwane Lesmana. Pun kakang mung saderma diutus, aku njaluk pamit. Inggih Koko Prabu sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka. Koko Prabu ngantos-antos, "Boh!" Koko Prabu kendel to. Kresna, kowe nek demek aja nggon kene, Kresna. Alon ning marai mules, Kresna. Wedan malah Mas aku ora sengaja. Mulane mak nyanyuk. Wis Kyai Prabu sur titing ati-ati duga-duga digawa. Ora caturan. Kresna kae Baladewa gen kon lunga ndak malah nesu terus. Kok Prabu aturi kondur. Yo, aku njaluk pamit. Inggih. Ngantos-antos kok Prabu. Yo, Kresna aku njaluk pamit. Yo, dadah. Hus. Sakku iki menengose to. Jagat Dewa Bathara. Sejaki wonten dawuh, "Ndira kok." Lho. Wonten mangke gampil. Ngati-ati Prabu Baladewa. Aku njaluk pamit iki kok Prabu ngantos-antos yo Kresna. Dengkulmu mlocot. Koko Prabu Baladewa. Iya. Kyai Prabu Sir Bathara Kresna. Sir. Ilate kedawan Kyai Prabu. Koko Prabu Baladewa Bagong mbok sampun ngagem busana kados mekaten menika to. Salin to. Kresna. Wonten dawuh. Iki ngene. Iki kados pundi? Aku ki radong Kyai Prabu le dadi Baladewa ki kepiye aku radong. Dadi aku nek kon salin ya bingung le salin ki ngendi kamar riase ora cetha. Setyaki wonten dawuh. Lah iki le dadi kaya ngene wae ora ngerti le arep ganti piye. Petro wonten pundi? Petro, Nun. Iki adimu piye? Aku lho dhewe ya ora ngerti kok. Niku wae wis dadi kaya ngono, ganti ya ben ora ya ben. Wis ben ngono kuwi wae. Petro, wonten dawuh. Goleki es teh. Lho. Kok goleki es teh? Prabu Baladewa haus. Ngelak tenan, Ndra, aku bar perang, Ndra. Ya ora ana. Ngono ngombe wedang putih. Aduh. Kyai Kresna tak aturi paring dawet. Piye muga panyune temanten putri ingkang arane Endang Loro Temon. Endang Loro Temon. Endang Loro Temon njaluk manten kakung kudu nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Petruk dicatet. Oh nggih. Gajah ingkang bisa tata jalma kuwi aja kuwatir. Kuwi gajah sirkus, Petruk. Nggih. Sangajengipun temanten kedah wonten Wanara Seta. Wanara Seta piye, Tru? Wanara ingkang kulesipun cemeng.
Iya, Kresna tak sagui. Mengko ketheke tak cemplung ning gamping. Ora putih. Ayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa apa Cindhe Parijata Kencana. Nek diganti kayu randu entuk ora? Ora entuk. Kayu randu Dewa Ndaru Gedang Kluthuk. Debok kepok. Lajeng kedah gamelan Lokananta. Waduh, Tru, wis ra masuk iki gamelane dhewe ming wesi. Iya. Gamelan Lokananta Kresna. Inggih lajeng penabuhipun Dewapara Dewa Ratu Sewu Negara. Kresna, aku ndek pengawit apik jenenge Warga Laras. Nek ditabuhi Warga Laras klasik. Piye, gelem ora? Mboten kenging. Aduh, dan kok angel temen syarate. Setyaki. Mbok, nutuk ndasmu tak tutuk. Wis dora manut, wis mulai dora manut iki wis. Wis mulai dora manut karo Baladewa iki. Lah wong wis kurang ajar to ya ganti to. Petro, aku lek ganti piye, Tru? Aku ya ora ngerti. Sinuwun niku mboten dong. Niku nadayane bapak sajake. Wong sambat karo bapak nek aja musuh Prabu Baladewa. Mulya di panjenengan niku sing pinter, sing waskita. Disarati pripun carane? Bagong meneng wae ya, Gong. Nggih. Aja dina wae kula. War tak garekke Bagong meneh. Ma. Lho, kok ma piye? Manuta lah, engko sing gara-gara sapa? Ah, iso aku. Wis pokoke meneng, ora iso meneng, ora iso meneng. Lho, ora iso meneng, aku ora iso meneng, aku ora meneng, aku ora meneng. Setyaki wonten dawuh bingkemen kuwi ndak ora meneng. Setyaki glandang nenggala. Glandangen. Jarwe kapon-kapon. Wis meneng kok. Tak pujane muga-muga bali kaya wingi uni. Nyemon-nyemon ana Setyaki dibingkem didoni tangane. Ayo, kapokmu kapan kowe? Aku arep ngene iki terus aja. Gong iki ganti kok ngene. Ngene iki terus aku arep bali nang Mandura. Engko geger meneh. Aku arep nang negara Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Yai Prabu Darma Becak. Darma Becak. Petro cekelen kuwi Bagong kuwi. Nggih, ngono tak ganti ya, kaya bocah cilik. Nggih. Apik to. Petro, mbuh. Aku wis dadi Bagong. Wis. Ora neneng-nenengke Panakawan. Piye Yai Kresna? Yai Kresna dengkulmu atos ku. Wis dadi Bagong kok Yai Kresna. Nggih, nyuwun ngapunten. Wis ngerti to apa pemanggiling temanten putri? Sampun. Omongo bapakmu, nggih. Bapakmu ki wong pinter. Ijazah ora duwe kok wong pinter. Kusike kowe tak kandhani aja ngeyel to. Bapakmu ki wong pinter kok ijazah ora duwe. Tegese pinter ki batine sing pinter. Lah ngono. Ngestaken dawuh baliya omongo bapakmu iso minangkani kabeh panjaluke anakku lho ndang loro temon. Truk. Mulai ya. Ya. Mampir ngoro-oro mbah. Gara-gara. Ya yo. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun. Sareng pareng ya sing ati-ati. Nyuwun pamit ngaten mawon nggih sinuwun. Iya. Mula tak matur Bapak. Iya. Pun ngaten mawon nggih. Iya. Panis lagi. Iya. Ya tra ya. Iya. Mengkene Bapak takon kula omong pripun? Mantene wedok duwe penjaluk kaya tak kandhake. Oh nggih, mantene wedok duwe penjaluk. Iya. Ngoten mawon lho omong. Iya. Pun nggih, Den? Iya. Pun nggih, sinuwun. Iya. Ya, Tru ya? Iya. Anggone upama masyarakat ya do takon, omongo kaya sing tak kandhake kowe. Oh, nggih. Dadi cecane. Iya. Pun nggih? Iya. Pun nggih? Iya. Ya, Tru ya? Iya.
Mergane kene ora cetha ndak ditakoke wong pirang-pirang. Kowe iki ngopo e? Pamit kok bola-bali. Tak omongi lho, mbangane tiba ning dalan. Niku lho diteatusan ketok separo niku lho. Nek tak gawake kene. Wong nek karo dhuwit kok mung arep ngaluh bae. Nyonya. Udus kok kokean. Sis. Dikeke kok arep dijaluk meneh. Weh lah edan iki. Jebul gendelan to ki mau. Sama nyuwun pamit. Wah terus bablas. Ayo Tru, mengko tak jajakke. Ya. Bagong slamet Yohan. Slamet ya dhewe wong loro kok. Aman to Le? Aman. Kabul kawusanane piye? Oh, kowe ora ngerti aku dadi lakon. Dadi lakon piye? Aku dadi Baladewa ya, Tru. Masa? Weh, domonge ora ngerti sangkan parane bilahe mbuh. Apa sebabe mbuh bapak ki kirim aji-aji apa aku mak pletik dadi Baladewa. Waduh. Terus perang karo Prabu Baladewa rame banget. Aku dijajah nenggone ra apa-apa kok. Wah. Elok tenan. Berarti nek ana bapak ki ampuh ya. Weh, sing ampuh ki mengpil. Hah? Sing ampuh ki mengpil nek bapak ora ampuh. Kok mengpil? Kowe tau tuku pil ampuh to? Oh sing ampuh ki mengpil nek menungsane ra ana sing ampuh. Tegese bapak ki digdaya ngono lho, Gong. Ah mestine ngono. Gayeng banget kowe gojek karo kanca-kanca. Terus do kesel kabeh glonyo nyetir jamak-jamak ki. Sayah kabeh iki terus. Ming sak mbira luka wis do nganti tele-tele. Bareng wis rampung mbira luka terus do cep klakep ora ana sing do guneman babar blas ming cangkeme do obah kabeh. Mergo do saking kafe Gepung Pondok Damar Banyumanik nyuwun lagon Podang Kuning Bu Prastiwi. Kula nderek mangayu bagyangipun mahargya siwi Bapak Poniman mugi tansah langgeng sak lami-laminya. Piye, Tru? Langsung tampilkan saja. Ibu Prastiwi. Ya. Podang Kuning. Buka catetan ayo. Sinden apale meng risi-risian tela. Sinden biyen ki malah justru apal risi-risian tela lan sak panunggalane. Oh, ana sing dikasuwun jumeneng. Oh, ayo Pras. Aja kalaruh sing mena-mena. Wedange tinggal sing nek payu kon ngedoli si Wahyu. Ya. Kok dadake ngadeg to? Angge kok ya pendope sop pasuryane kok gila. Wah, gagah gedhe dhuwur. Blengah-blengah. Kaya Raden Gathong Kaca. Nganggo catetan nggih. Nggih, mboten apa-apa. Ayo. Sinden ki mubeng-mubeng barang to. Kaya peragaan busana. Iya, kaya ngapa? Nadyan wujud temong paksi neno isih akeh sing padha atur anu lumantar WA Tru. Heeh. Iki warga Sinunukan Sumatera Utara ya nonton bareng. Mbah matur sembah nuwun. Ya iki bengi iki tak nehi prioritas tak sebutke Tru. Soale do lek-lekan kagem bangsane awake dhewe to. Ya ngundang ngablak. Heeh. Nonton bareng wonten ing Pos Kamling Tirakatan Purwodadi Grobogan Pak Suyat. Oh nggih, matur nuwun. Wah jan seneng aku. Terus halus manis termahati Candi Rejo Borobudur ya nonton bareng ya. Wah, malah jane arep nimbali ning ya wis kebak tanggal September. Heeh. Kon mundur November. Iki lagi arep nganu sik, Tru. Wes suwe
golek isi podang coklat kuning podang coklat iki ora ana gagak hipa bunga tiku neno nyanding bisa dadi tamba ya terus esok awan nan maratuyan mangan ya anggoleki nana sing tak sayang bro nyanyikke ureng yuk esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng pidahanganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Keyang tak sawang mencok ning ngepang kebet jagat taring kas sarwa saneh duwe ngalih pencokan tak sawang wis manggon kono wae nek rapal sing tak sayang tuwa-tuwas obang ninggalmu goleki ora krasa esuk awan nganti wangi tak
tenan. Iya. Iso dienggo. Oh iya. Iso dienggo semangat sing enom-enom arep wis tuwa, umure wis meh swidak wae nek jogat isih begijikan. Ora apa-apa. Tambah apa kok kurang? Oh. Oh, nggih, nggih. Iki napa? Niku saweran nggo kowe kok. Kok mung 50. Wong edan. Oh, krasa bendho ora. Lah ngopo? Wong diparingi kok isih ngenyang wae. Sinden kendele ra umum. Ha iya. Kowe nganggo buku merca tiba. Ayo, ayo. Tangane wis cilik. Tangane cilik banget nyekel buku gedhe dadi merucut. Iya. Edan tenan kok. Bu Prastiwi. Ha iya. Ayo iso dienggo conto sing enom-enom semangat kerjane urung kendho ya, Kang. Ha iya.